Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fattaqullaha wa la tughzuni fi dhaifi. Alaisa minkum rajulur rasyid. Fataku padha wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah. Wala tughzu lan aja mencoreng-coreng nama baik sapa sira kabeh ni ing ingsun fi dhaifi ing dalem tamu ingsun. Alaisa ana ta ora ana mingkum saking sira kabeh rajulun utawi wong lanang rasidun kang nuntun kang mitudui. Ya tadi kang aweh pituduh ilal haqqi maring kebenaran. Wayar'uwi utawa wayarngu lan giring-giring angon giring-giring sapa rajul digiring utawa di istilahnya dislametake. Giring slamet niku nganil batili saking kebatilan. Ning wayarudu padha nolak sapa haula il aubasi mangkono aubas ngan adyafi saking pira-pira tamu ingsun. Ngantek Nabi Lut iki le ngendika, mbok ya kowe iki do wedya karo Gusti Allah. Bahasa ringane ora ngisin-isinke aku ning ngarepe tamuku ngene iki. Ana aku ndek tamu je doting plirik. Aku ndek tamu je malah ana sing WA le muni. Begitu gagahe, begitu gantenge. Poyo saka kowe kabeh kuwi ora ana satupun seseorang sing ngandani apa piye. Do kebangetan iki poyo satupun orang sing gelem ngandani kowe kabeh iki poyo ora ana sing nuntun menuju kebenaran, sing do giring-giring men selamat saka kebatilan.
kok malah ngisen-isenke malah ana sing nguncali kembang mlati. Saiki ganti mlati wingi mawar. Sesuk-esuk ganti anu kembang bangah sesuk. Sing bahayai mbang kantil. Anu je ngawur wae. Ana sing nguncali dit 1000 receh. Dibuntel kertas ningan. Dit 1000 receh dibuntel kertas kandel kae mbasan jika ana tulisane I love you. Ngawur tenan ya. Wah, iki anu pancen rada songeng. Mbok ora ngisen-isenke ngono kuwi. Ya tingkah gawe, tingkah lanang dulanang ana wong lanang apik kae rak ya tingkahe terus ngono-ngono kuwi, tingkahe terus sok-sok anu. Caper. Dicari perhatian. Lah gek wong lanang kok cari perhatiane nang wong lanang rak nyeleneh-nyeleneh. Beda nek wong lanang golek perhatiane wong wedok, ora nyeleneh. Biasane ming biasa. Nek wong lanang golek perhatiane wong wedok ngono iki paling pol ngejak jajan. Biasa paling pol ming ngono kuwi. Nek ora ngono ya nek ulang tahun nukokke kudung. Nek panen kae madahi kacang sak dus. Terke nang ngene sing wedok kuwi. Wong pas mangsa panen gek golek perhatian kok ya. Dadi normal, biasa lah iki lanang dulanang jeleke tobat to. Nek lanang do wedok ngono iki senenge normal, terus tingkah iki cari perhatiane gagah ketok pengen wong lanang gentle gagah ning ngarepe wong wedok ngono kuwi. Mula ya terus nggo sepatu barang kok iki. Patune putune je dinggo. Ning tenan nek niki jan nyebai tenan wong-wongane memang nyebai. Dadi kaum gawe aubasi wabasi termasuk salah satu tafsir ambone kaum gawe niki tetep ora gelem nampa. Ora gelem ngalih saka tamu-tamune Nabi Lut, ora gelem ngalih kok. Do nunggoni ning jaba. Le metu kapan? Jan do nunggoni ning jaba wangun kae. Kaya wong arep oleh BLT. Ngantri jeng ngantri lanangan. Iki ngantek Nabi Lut ngendika anu wae malaikat mbok anu wae metu ning wujud asli. Wes. Metu wujud asli wak bubar maut-maut wis. Weruh malaikat ku bubar maut-maut. Oleh kebangetan tenan. Jengkel asline Nabi Lut benar-benar wis jengkel. Dikandani fattaqullah wala tuhzuni fid dhaifi alaisa minkum rajulur rasyid. Qalu mongko padha jawab. Sapa kaum Nabi Lut? Jawabe laqad alim ta yakti teman-teman ngerti sapa sampean. Ya Lut Nabi Lut maing barang lana iku keduwe kita. Fi banatika ing dalem anak wadonira. Min hakin saking kebenaran. Ae tegese syahwatin saking ngrasa seneng. Ae tegese innaka sak temene utawi sampeyan iku kot ngalimta.
Temen-temen ngerti sapa sampean Allah sabila ing yen ta ora ana dalan iku maujud ilal munakahati maring munakahah maring ngalap rabi bainana ing dalem antarane kita wa bainaka lan antarane sampeyan wa innakalan sak temene utawi sampeyan iku latak lamu yekti ngerti sapa sampeyan ma ing barang nuridu kang karep sapa kita wujute min ityani zukroni saking nekani wong lanang-lanang dan transparan niki ana diomongi karo Nabi Lut mbok do wedira Gusti Allah malah do jawab le jawab malah nantang-nantang he Nabi Lut sampean kan wis ngerti tenan to ngeglehe tok lek iki wis ngerti napa sing wis kebiasaan dilakukan oleh kita-kita malanafi banatika jenengan tawa anak wadone jenengan kae kon nyenengi anak wadone jenengan kae karepe sing gedhe jenenge Roya sing cilik jenenge si sapa Rohusa sapa wingi niku Roya karo Rohusa iki karepe kon nyenengi anak wadone sampeyan kamangka jenengan kan ngerti banget untuk kita-kita ora mungkin wis ora ana dalan sama sekali untuk menikahi anak wadone sampeyan ora ana nilai munakahah wis tok leke pokoke ora ana nikah-nikahan nek karo anak wadon iku ora ana domoh tetepan wong lanang kok karo wong wadon moh. Antik tenan lho iki. Tetep moh. Ditawani iki ya tetep moh tenan. Agak iki mbledek sprene ora kecekel sih kok. Warah. Iki kok moh tawan-tawani moh. Sementara liya-liyane sing normal kae wah le mbledek. Ora mesti ketemu ngantek piye carane. Tenan ngantek piye carane. Ora seneng ingkung kowe gaweke ingkung tak mung. Ning yo ana sewalike yo wae. Ya ana sewalike gaya-gaya ngeten iki ya ana sing kene mbledek ngoyak kene ini ya ana ya. Ana ya anu sih. Maksude iki ana wong wedok, ngono lho, maksude ana wong wedok niku ya nyenengi rada ngoyak sing lanang ki ya ana, ngono lho maksude iki. Ning udu iki kok ya, udu iki. Iki kok le kaya Janaka. Kok ande-ande lumut le gaya timen. Dewa kandhane udu iki sih kok. Iki mah ibu-ibu memperjelas wonge teko mboten paham. Ora ngerti aku. Ketoke nek nelesih nu rada dong. Iki ana ati. Malah sing lanang niku sing dioyak ya ana ya ning udu iki. Kok terus iki ngoyak iki untunge apa? Tapi nek iku normal, lanang seneng wedok, wedok seneng lanang itu normal. Artinya normal itu
iso dirahmati karo diberkahi Allah. Sing iki bener-bener wis ora dadi. Pokoke kebangetan wis super kebangetan. Lah malahan uji nantang-nantang wa innaka la ta'lamu manurid. Ayate niku. Ning nggon 79 niku ning nggon karite wa innaka la ta'lamu manuridu. Nabi Lut bahkan sampeyan ki ngerti banget. Nek tenayat nganggo lam we lam taukid. Maknane banget. Utawa nek ten niku yakti. Nabi Lut bahkan panjenengan ki ngerti banget napa sing kita karepke lho, napa sing kita karepke. Wujude napa? Ya lanang seneng lanang min ityani zikroni. Kita niku ora iso nek kon sesuai karo anjurane jenengan iku ora iso. Sing pasti iki wong nek kita iki nek lanang ya seneng karo lanang, nekani wong lanang-lanang niku sing wedok piye? Sak karepe kono kuwi urusane kono lho. Wah, akhire wong wedok ngrasa ora dibutuhi lho dadi seneng wong wedok ya. Anane ming wedok. Dadi anane iki ming wedok. Wah, iki upamane rene ngono wah wis. Gek sing wedok ya irunge mancung-mancung wangun-wangun kok tenang. Oleh melu ngaji ning wit andalan kae, wo tenan sing mburi iki ngaji iso marketan kabeh ta omong. Ora marep ulon. Wis. Kene le macake ra kajen. Iso ra kajen. Iso geseh tenan. Qala lau annali bikum quwwatan au awi ila ruknin syadid. Wah langsung tantang karo Nabi Lut lah piye. Malah angel dipremo jenenge. Kala mongko ngendika napa anu sapa Nabi Lut le ngendika lau annali. Lamun sak temene iku keduwe ingsun bikum nggo sira kabeh. Kuwatan utawi kekuatan. Au awi utawa iso utawa dadi wong sing iso nekakake ila ruknin maring siji peringatan utawa gampangane nek anu ya siji pepeling. Siji sikap keras sadiden kang banget. Ae tegese lau tawa itu lamunna kuat sapa ingsun ngaladafnikum ing atase nolak ira kabeh binafsi kelawan nganggo awak ingsun aura jaktu utawa iso mbalekke sapa ingsun ilang ngasiratin maring ngasirah kawiyatin kang kuat labalartu yakti bakal nekake sapa ingsun utawa tumeka sapa ingsun fidafnikum ing dalem nggo ngusah kowe kabeh saking jengkele jane gedeg-gedeg mingkur ning ati jededeg ana aku iki duwe kekuatan nggono duwe kekuatan duwe kemampuan duwe suatu hal sing kira-kira nek karisma ya duwe karisma malaikat Israil. Hari tampange tampang serem ngono lho. Wong dingetke we langsung ndungkluk. Ora kok wong mangetke mah kono mlirik genti. Ora tek medeni kok ya sampean iki mangkel. Ngetke wong wedok mah kono merot. Iki Nabi Lut ngantek omong aku ki upamane kuat.
Iki secara fisik binafsi nganggo fisik nganggo awak. Upamane kuat tak nggo gusah kowe wo yekti. Ledoting kruyuk nang njaba ya gusah tenan kok. Lafate rada anu rada elek tak gusah tenan. Atendiangi kabeh kok. Wong isin-isinke kok. Labalagtu fidafnikum yekti aku nekani kowe kabeh, nggo nolak kowe kabeh, nggo gusah kowe kabeh. Upamane ndek kekuatan ning kowe iki leda ora ngajeni aku dadi nabi, ora ngimani kebangetan. Jan kebangetan tenan. Le nyikapi apa sing dadi pepelingku, wah nyelilit kae. Malah ana sing ngomong, "Tek sampean ki ro ngrasake." Wah, ya kebangetan to ngono kuwi. Weh, lah nabi terus mingkur kon keli. Karepe iki kon keli kaya tingkahe kaum-kaume iki gek kepiye. Kebangetan tenan sih. Ora normal tenan. Padahal wong iki apik-apik kae upamane nyenengi wong wedok yo tetep akeh sing seneng wong kaume Nabi Lut iki ya jaman semono uripe ning jazirah Arab kono kuwi tumitae dhuwur umure dawa-dawa umure wangun-wangun kae ora kok ndik kitel-kitel Maksud iki menganu kok ngonekke kula dhewe kok iki. Ngonekke kula dhewe kok. Lha ya meng dik kitel-kitel aja nek kok nyenengi wong wedok ora ana wong gelem kok. Lah terus malik seneng wong lanang ini rada lumrah wong iki nyenengi wong wedok ora gelem gek meng dik kitel-kitel kok ya iki ngonekke kula dhewe. Aja keloro-loro. Wes nyenengi kono ora ana wong gelem kono ora ana wong gelem lumrah terus nubruk sak kecekele. Anane lanang terus milih kuwi ngono ki rada lumrah bab nyenengi wong wedok ora ana sing gelem. Lha nek kuwi iki wonge dhuwur gagah. Mbok cara kasarane sapa-sapa gelem kok ya. Wangun ya gagah dompete yo kandel je dompete iki. Ayo meng kertu-kertu kuwi mingen. Kertu remi. Iki ra yo jal jenengan yo iso bayangke nek ngono kuwi. Dadi nek cara kedabikan butuh ning ra ana wong gelem terus nubruk lanang akhire lanang seneng lanang ki rada logis. Lah iki ora ngono kuwi pancen wis dosane ngliwati batas. Kaya keten niku ora kok nekake rahmate Allah, welase Allah malah bendu jeniki mengke sing medun iki malah bendu. Makane Nabi Lut ngantek ngendika lau annali bikum kuwatan aumai ila ruknin syadid. Tenan wis tak tekani kowe kabeh gusah kabeh kowe. Nek cara ora gelem wis waton tak tantang. Sayo adepono ngono pamane ndek kekuatan. Kabeh sisan ora mung mboko siji. Paruan. Kok film India kae. Mbok dibut wong kabeh banget menang nek seri. Film. Film India. Ayo mantelan nek film India kae, mbok dibut wong kae nek seri iki menang kok ya. Jenenge wis seri. Dadi piye-piye wampuh wutuh ya wantel nggo wesi dibantu ora apa-apa ya. Ini ya ming film kae lek ngantil wae ra kena ya lorone pol. Dadi bintang film remuk. Wah niki
jenengan iso ngalap gambaran iki lho. Dosa-dosa sing kaya keten iki lho sing marai nekake bendu Allah niku. Awal-awale dosa normal. Karena ada dua bentuk dosa, dosa saka nafsu karo dosa saka watek. Dosa-dosa sing saka nafsu niku isih iso dimaklumi, isih iso diapura. Isih iso dimaklumi, isih iso diapura. Artine niku nek gelem leren, gelem tobat mesti diapura. Leren tok pokoke aku wis ora arep nglakoni niku ngono wis diapura kok sing wingi. Karena niku nilai tobat, leren niku tok wis nilai tobat. Wah aku biyen dosaku kaya ngono kuwi pokoke wis paham aku saiki nek kuwi iki dosa sing elek tenan, dosa sing gedhe tenan, aku arep leren. Wis janji karo awakku ora arep ngambali utawa ora arep ngulangi lagi. Lah ngono kuwi leren tenan. Wis diapura karena jenengan wis nilaine tobat. Itu dosa sing saka nafsu kaya kaum Nabi Lut ki upamane gelem leren wis aman. Cuman kok malah diteruske dosa watak jenenge sombong. Lha niki sing marai nambah ngundang bendune Allah. Lale sombong piye? Dipituturi dikandani karo Nabi Lut ki malah mampang-mampang. Ora nampa keelekan kesalahane malah nantang. Ini sombong karena memang salah satu definisi sombong niku batrul haqi, nolak kebenaran. Diomongi moh. Iki ra moh diomongi. Malah ngomong wa innaka la ta'lamu manuridu. He Nabi Lut sampeyan ki tak ya ngerti tenan to napa sing kita karepke. Ha kok malah tawa anak wedok moh. Ngono jedheke malah tawa anak wedok moh. Wong sing kita karepke itu ki wong lanang. Ha tamu sampeyan kuwi malah beres kene. Tamu sampeyan kuwi kene nek kuwi ra gelem ya sampeyan ra apa-apa wis mah ngono ae. Niku malungkunge niki sing marai Nabi Lut ku jan emosi tenan. Sing niki mengke terus ndedonga njaluk pepeling saka ngarsane Allah. Nek pepiling awake dhewe mung penak kaya wong ora kebablasan kok awake dhewe iki mung cukup wis wancine ngono kae rampung. Padha dielingke ngono kae. Kuwi pepiling awake dhewe. Subuh duhur lan asar ngono kae lho. Weh lah ya apa ya ngaji tok maca kitab. Ya apa-apa nek iso ki iso ngono lho. Apa-apa ki iso. Nangger apa-apa iso. Kula iki lek ra iso mung nek omong karo wong wedok ra iso. Angel. Angel nek iki angel tenan. Angel ya omong karo wong kong niku angel lho. Mula siki entek jame mah ngobrol. Ora pokoke aja sombong. Dadi wong urip aja sombong. Aja kaya kaum Nabi Lut. Nek elek dosa akoni ngono wae. Diakoni terus leren. Wis ngeten niku tobaté ditampa karo Allah Taala niki muga-muga do dirindani Allah, do diberkahi Gusti Allah, do dirahmati Gusti Allah, nugraha sehat waras manfaat, jembar gangsar rezekine, istiqomah ngaji ngibadahe, husnul khatimah pungkasane. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.